Oma cilik wonge pirang-pirang. Iya. Osi sampai kaget. Ci, Kang Ujang. Nen, Balik Kang. kakang nen, Kang Ujang. nen, Neneknya kangen Kang. Kang. Hei, hei, neng, hei, Osim, Tarski, Wasmat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bucak kulaka sebutnya temen ya. Ari konon siran jadi kayak itu disembelih aku maksudnya apa sih? Yang ku bakal kare yang beli. Emangnya salah? Je, bocahku. Ini kalesan wong edan. Yang dudu wong sejekin rabine kita dewek. Iya los apa sing aku? Posisi si melu-melu apa indah? Yang panare yang anaknya wong. Ya mana bicaranya aku balik? Wong edan. Saking di Mamang rewel. Ana wong karo Soma lagi kangen-kangenan. Ulang, balik maning. Ulang. Nah, ulang. Kang Ujang. Kang Ujang. Neneknya kangen. Hei, nenek, Kosi, Tasmin, anak Anjarka. La ilaha illallah. Serawat karuntut kok ga? Itu tadi serawat kena iku Kang. Enggak, kan bocah kayak mesan gange. Banget di kafe ya. Iki kalesan wong soak. Mana gak ajang kene Ya tolik koni ngendi kita neku. Dia ning bising beli katon beli. Ya Allah Kang, dik aku balik dinakien Kang. Waras wong ayu. Neneng waras. Kakang sing mau arep manjing atine gemeter. Kenapa? Sampai pirang-pirang wong bokat neneng lagi sakit. Ya Allah iya ya Kang. Mau ka wong pirang-pirang kadudu lagi ngerubung-ngerubung neneng duduk. Hari kono lagi pada apain danaku? Lagi pada ngadiri unjungan kana Kang. Anak acara unjung-unjung. Saking rame beli kamot tadi sampai mengumai neneng. Ning desandi sing lagi anak acara unjungan. Beduyut. Bendoyo Blok beduyut. lagi unjung-unjungan. Unjungan buyut Semar. Oh, bengen kakang pernah ning kene. Pernah Kakang. Lagi diunjungi maning. Diunjungi maning. Ya Allah, paingan jaga terapi sewaya-waya. Wong kene bakal ngunjungi Mbak Buyut Semar ku rame anok. Rame Kang. Iya ya Allah, moga-moga Buyut Semar sawise diunjungi rakyat waras kabeh. Amin ya Allah. Selamat kabeh. Amin Bu, amin. Amin, ya Allah. Panjang umur. Amin. Akeh rezeki. Amin ya Allah. Moga lakine pada kawin maning. Amin. Amin dengan Peter iki. Ikan sing jawab amin. Kena ngamin bae maune. Ora petat temen wong kene ku wong lakin Pak Rami bani ya amin. Saking bae sampeane salah dongakenane. Emangnya salah wong dongakena. Masa ya lakine kon pada kawin maning. Subhanallah. Oh, ya salah kuno Kang. Iya salah. Kangen beli kelawan kakang do. Kang, durung gak suwe kanda karo mangendul. Kula kusun mikiri laki, sampeane balik dinakien. Anak seneng kurang bunga nok. Senenge? Senengnya kakang setengah bulan ninggalaken garwa. Sakit kakang balik ketemu maning. Iya, Rasanya kangen kelawan rindu sing dadi rabi do. pasti. Cuman kurang bunga enok. Priwen. Selawase kakang luru kerjaan, selawase setengah bulan. Balik boro-boro gawa duit. Balik singkana mene baga kepokon numpak mobil truk bayi. Ya Allah, sampeanku Kang. Memangnya priwe nih kanan yang kerja nih menggawe nih priwe. Nih kanane kakang memang kerja. Kakang kerjane ning proyek kan. Iya terus. Bareng anu sing dadi ketua proyek yang ngabur. Ada jare gajare, Mang Dol. Hei. Setengah bulan kerja proyekan mandore kabur je Mang. Belas teman. Nok. Aja glomok kan nok. Apa sih? Selawas-lawas nembe teka ora buru maning. Bukat jin. Kok kecil? Ya ning kene parek buit bukat daden-dadene lakine senok. Konon ya Mang. Ih nyamar bukat dadi lakine senok. Pokoknya nyebut. Oh,
Emangnya kita nih rombongan perkayangan apa? Ake kejadian Kang. Gak kejadian gak jadi gambar kene kita orang ketek. Ayo kan gak ada apa-apa ku. Iya ya mang Kau ya. nyebut bisa beli kono. Kok lagi turu bareng, kok laki ya kita ising asli nambah ngetok-ngetok lawang. Iya mengkonon. Aduh, Kang Ya yang kita nih rombongan jin. Soalnya pada pera ini. sampean bener Kang Ujang ora? Ujang Kang banyak. Ujang nih kan, Mang. Ujang. Kedenger. Deleng matanya. Oh iya bener matanya. Apa? Apa dalam mataku? Ireng-ireng melulu mata. Kang, Neng. hari ini neng mak wis ora apa-apa sampean balik beli gawa duit beli apa-apa. Bukat durung rezeki nih. Sing penting sampeane waras selamat, Kang. Neneng duit beli. Dua mau, oli mau. Kakang yang ngelinginung no. Penginum, Dailah. Pengen nginung, pengen mangan, ora usah mangan sing enak banyak. pengen nginum apa Kang? Pengen mangan apa sampean? Nginungnya teh botol barik Oh iya. mangan itu gua sate karompal. Aduh lah lo. Wis men, Kang. Kakang lima. No, pengen mangan penginung. Iya aja Bang. Mangannya sate. Kata karo Hidungnya teh botol. Iya. Ayo Kang, berarti ning kuburan kan Kang. Suguhan. Ira tukang makanin suguhan. Jeung itakeun nyongan. Oh, Mangedul mah. Ana mang kita mau tas oli rezeki ora. iya. Kan panitia nih kene kan boral-boral tuh. Iya. Mundak panitia muda mah. Ngomongan ingkang Taryadi gano. Ngomongnya Ningkang Taryadi nili duit padurong atus supaya konon. nyelang 200. Ajak ake. Nyelange ning wong bedoyo tulen bae Kakang wong dewek. Ning sapa? Wong bedoyo tulen. Dipai beli indahnya ku. Kurir paket sing tembus tekang akhiratku Kakang. Teka akhirat. Iya. Dari siapa sih ngomong kayak konon? Yang wong bedoyo tulen je tulisan. Ya bakal ke beduyut tulen ku berarti beduyut asli. Iya. Gini anak ning kene beli. Ah nyanding. Belukeun gano. Sampai nepe nyelang. Pengen nyelang padurong atus bae. Ya wis engko kitane telegram ning Nok Santi ya. Ngebel. Oh gagah kan ma jelonot baka sampean. Emangnya senoknya masih duwe HP. Ya langka Kang. Ya ku arep ngebel dia ke siapa Di itu? telegram ngirim surat beni ngepost. Oh, Oh, iya. si aja debel-debelan. Kayak kecer be debel-debelan. Iya dengan. Sampai pengen mangan sekintang kok Kang. Ari kudu ngomong kakang kunok najan ngelimangan gak ilang rasa ngelimangane. Sawise ketemu karo wong wadon dewek. Iya sih. Kakang kunok ning kanagang lamun bading Ya pinggir Allah, kali. Malas temen sampean ku ya. Kelingan. Aja nemen-nemen midang ning pinggir kali gak Kang. Bukat orang samar orang kode bukan. Iya. Aja sering-sering lamun pinggir kali kuatir iya, kita bener, ya Mang. Iya bener no kalau mana. Emangnya senok sudah dikhawatir kena apa? Ayo watir kok sampean gebur beli kerasa mending bisa ke umahe. Iya bener. Ada ning pinggir kali be rombongannya Kaji Warnita. Sampean membalang. Ya kita mah dua syarat eling, mbak kabaya bedug yang minggir kan mangayap-ngayap bae. Kang kian lambi kotor tah. Pakaian kotor do. Yang kau dibasuhi ning neneng. Tapi kakangku melas. Karena neneng selama rumah tangga durung pernah didukung kena pakaian hanyar. Ah, ora Aja maning hari-hari biasa. Ning hari becik dina lebaran kakang durung pernah. beli apa-apa. Sakin kakang Iku nebok Kang Taryadi. Ai wisana niki Kang Taryadi nih. Ya Allah, duit apaan gini nih? Atusan kuno Kang. Atusan. Jika kamu mau kan nyelang 200 Kang Taryadi ini ngupai 100 masih utang 100 ya Kang Taryadi. Kon yang ngabdol apa maning tangga sebelah. Waseh. Ini usah duduk Kang Taryadi. Ya kan sampean jare nyelang 200. 200. Ning Kang Taryadi. Iya. Kang Taryadi ne marek ngupai 100. 100. Ya berarti kan kurang 100, utang 100 Kang Taryadiku. Iya bener berarti Kang Taryadi utang 100. Rengga. Neng, Nun. kakang ngolik lambi anyar kanggo neneng. Cari sampean ku oro oli bayaran ku situ ku klambi. Sekelangkung kakang pengen nyandangi rabi nok.
kelambi anyar, oli tukuning rumah sakit sayang. Ji, Bekasnya wong tabrakan, tinggal di. eman masih bagus nok. Duh, ya Kang. Kanggo neneng gelem ya. Kita ku pisah kalau dua laki kumang. Duh, lah lah. Cara dia pengen nyandangi kuning rabi kuningan. Rada edan no, lagi nih lah. Nah kok kena rabi aja bekasnya wong tabrakan. Iya. Masih agak getih yang kone. Neneng ku masih sayang beli kelawan kakang. Sayang banget Kang. Yakin? Yakin. Apakah jodohnya kakang karena yang bakal kakang tua bayi? Amin Kakang selawase. Kakang lakan niat kanggo pegat pisah karena neneng. Emong kita. Najan mangan masih akeh kekurangan. Umah masih umah gubuk menengening tanggul kali. Bagian. Tapi jarakan kita wong urip sing sabar. Singaran rezeki iku wis ana sing ngatur. Iya Kang. Yang Kang Taryadi masih kelingan beli tahu kurang satu saya. Wis kok gagak kelingan sore sih. Nah, Non. tadi ini kini lagi anak acara unjung-unjungan. Karena unjungan Kakang. Lamun mengkonon kakangnya pengen mangan ora usah adang maning senoknya dagalaka beras ya kan. Iya. Mangane bakasaning buyut Semar mah biasanya beli angel dul. Kari mengguri baik mangane ku dapure parek. Iya. Ya iya ning kene mah. Iya ning Mang Dul gak Yang dikongkon beli mangan. wedus nenem ning kene ku. Udah lu. Iya. Non. Aja salah ing panduga. Ari kudu ngomong kakang setengah bulan sing wis kelewat. Niat luruh kerjaan. Ya ora tak pungkiri. Kakang ari kudu ngomong berhasil bayi. Berhasil. Ih, sampeanku. Apa sih? Ngerjani neneng ya Kakang. Seneng ya bisa kakang ngomong kayak kotor. Sampean makanya wong uji bae ning neneng. Kanggo gawe kejutan ning neneng sing dadi rabine kakang. Oh, kejutan. Gawe kejutan. Kakang beli sia-sia ninggalaken senok. Jadi nemu enak anune Mas Bakal kakang sapengarepe rumah tangga seneng kelawan bahagia. Priwen si Kakang gajiannya gede. Dudu masalah tentang gajian. Hari konon priwen si maksudnya. Kakang kinok oli dunya seglondong. Donya seglondong. Ya iyalah. Sampean oli donya seglondong. Oli dunya seglondong kang bakal gawe seneng ning rumah tangganya kakang. Ya ampun ya Kang. Singarane rezeki singarane dunya ku ya Kang ya. Iya. Jadi sampean nemu dunya nemu rezeki seglondong. Nemu dunya nemu rezeki. Ning endi sekiannya ku Kakang glondongan. bakal seneng bakal. Terus glondongannya taruh ning endi? Masih ning jabanok. Kang, digawa mene kone ana sing ngemet. Senok beli kejagan kepengen Ya weruh. iya di. Lamun senok beli kejagan pengen weruh, mengko dunyanya kakang rezekinya kakang tak gawa mene. Ya wis ya. Pasti senok rasanya seneng. Kagian kayak gawa mene. Pandal. Lakine kita ku nemu dunya seglondong. Je. Kayaknya menemu emas bengkeletan. Iya benar. Iya kayaknya mah nemu emas gelondongan. Udah nyelang ya nok ya, mamang ya. Iya iya kotak silihi mah. Sayang, sebenarnya sayang ku matanya katon beli sih. Apa sih? Ya duduk kayak kolon tak tuntunin kakang angger masih gerayang-gerayang. Peteng ya kantone. Anu arepan udan mungkin. Ora jaga terang benerang kok. Katone peteng ya. Jagat panas Ramyang. Dudu ramyang nok masjana sernenge. Ning ngarep masih ake wong. Coba boga cenok penasaran kacamatane dibuka. Kin wis tekan ning omahe kakang bayi. Kin ke? Iya. Oh, kan ya. Astaga. Lapangan bate. Lapangan banteng kok. Ake wong. Ake wong benduyut. Senoke menang. Iya. Kok kita harap ngomong. Kang, Iya wong ayu. jadi sampeanku nemu dunya seglondong. Pan kakang wis ngomong. Ya lamun senok pengen weruh iki dunyane sing bakal gawe seneng ning kakang.
Di gelondongane. Ya arikin si ora satu gelora sa sigar gini. Ai dari sampean ngomong dunya segelondong kukian. Iya wong ayu. Maksudnya sampean apa, Kang? Jujur Nyai. Kakang pengen romanasib, pengen kayak tangga batur. Tadi ana wong wadon sing sugitunya demen kelawan kakang. Terus Ya kakangnya ya kaberan orang nok. loh kok kabaran sih, Kang? Iya iya. Hari bokat neneng makang sampean ngomong nemu dunya segelondongku, sampean ku nemu emas gelondongan geletak pinggir dalan. Toli mati siapa sing gelondongan sampai nepluk. Ya bukan. Mas, Nan. ini siapa sih? Kun gua kudu ngomong rabine kakang. Oh, jadi kian rabine. Iya arane neneng. Arane neneng. Pantesan lakine demenan maning. Yongan rabine model makenen. Rai jedekil. Dekil oh dekumel. Terus kinok lambi kayak kene kini kita makan go serbet. Masih dinggo bae. Pantesan lakine demenan maning. Ditingeling raine. Rai kuno kayak kita. Kita marai selalu dalam perawatan. Ngerti? Sira malah raiku mledre raiku. Ki dalangan ki mulane raine kita ki glowing ki. Kita mah sedina-dinane bedake nganggo bedak keputihan. Terus apa sih, Mas? Ada mirang-mirangaken lah. Ya moal jelar nganggo bedak keputihan. Ya supaya Ada putih. keputihan mah obat ora oon. Oh iya maksudnya bedak pemutih. Nah, Nganggo bedak pemutih. Terus seminggu sepisan kita maraiki di presker. Ya iya. Mancing ning salon supaya katone kinclong. Iya, mana hampir abang ireng di presker, di balsam sekalian raine. Apa sih? Siana kita? aku lagi watuk bae tapi leg. Angil sampai Ya, mah tidak dasar wong sinangel. kampung Tutu ka di plesker. supaya glowing. Skincare oon. Oh iya, Ah iya. skincare. Terus kiki baru beli. Kita nganggo bulu mata apa konon? Bulu mata Sahrini. Bulu mata anti badai, anti petir, Anti Oh. maling. Sengit. Apa sih? Kiranya aku bulu matanya aku pasang arde. Ambil aja ke sabar gledek. Ya iyalah. Ya bulu mata Sahrini ya Sahrini bae aja anti petir anti badai. Ya beli nyeklop kah? Ya iya si Arimononema. Terus kuno, kakak wong dua laki diopeni sebener-bener kamber laki ku betaning umah. Bener. Kira bakasan anak lakine sira sedina-dinane dimpani apa sih? Lamun mangan kelabu apa? Lawe gesek. Wong melarat sih ya. Uwis cukup karo gesek. Tapi bakaning kita mulane kaya betah. Gal dina kenok lawe selalu nganggo ayam. Dina maning tak pasakaken ayam dipepes. Dina maning ganti maning ayam dimasak dipedes. Dina maning ganti maning digawe chicken, selalu ayam-ayaman terus. Mulane gaya betah ning omahe kita mah. Mangan enak bae sampean ku ya, Kang. Ya iya. Oh si mangane ayam oli tuku ning pasar. Dudu tuku ning pasar dudu. Ayam tuku ning brankas. Beli Ari kono ayam ga oli nyara kuning kali. Nene. Laki ini kita Kita dimpani peselaut mata. masih mangan karo ayam bisa ada pikiran. Anak saja mambu-mambu nih. Hati-hati. Dipangane blenak. Jadi kita ku dipangane badak. Ya mulane sampean raine kadang lerob kaya wong. Lerob kaya batang. Ya gara-gara dimpani pepesan ayam ladang nyara. Ya dulu gak siraki. Ari arep bumpai manganku. Aja ayam kaya konon. Waduh Ya, tapi kita wong doyanan segala-gala dipangani. Itu kan ayam. Kang. Sampean aja kaya konon sih Kang ning nenengku.
Neneng kuning sampean ku suka terima enak blenak sengsara bareng melarat bareng ora Kang. Neneng kudu sadar. Jare pintre wong ngomong, singan wong lanang poligami iku wis takdir. Wis ana coreke. Wis umum. Wis umum. Dadi seno kudu sabar ya. Mong Kang neneng mah pengen karo sampean bae wis aja wayu-wayuan. Wah. Wong wadon beli kena digawa seneng. Wong wadon beli kena digawa enak. Nok, lamun sira uripe pengen bahagia, engko tak sandangi, tak tokokaken kalung, tak tokokaken klambi, asal carate sira gelem beli nguculaken lakine sira. Kitane harus diumbar dijulakan tuh. Ya maksudnya kudu lepas sampean. Kita dijulakan kayak wedus. Ya kadrek karo wedus karo sampean 1 2. Kali-kali kita bisa ngomong. Kin manok nerima hak beli-belian. Pokoknya waktu kian lakine sira tak bayari. Ya ampun Gusti. Kayak konon omongannya wong Ya sugih. iyalah bakal wong sugih mah kuasa. Pengen apa baik kira-kira kelakon. Oh si enak segala-gala nganggo duit. Iya wong sugih dilawan. Ari wong sugih ku. Eman-eman sampeyan dadi wong sugih. Emane-mana apa? Eman-eman sampeyan dadi wong bagus gayu. Ari je pengen duwe laki, ladang rebut laki neng batur. Eman-eman sampeyan ku duwite. Duit pirang-pirang mah kanggo sedekah. Aja kanggo bayari laki neng wong. Sampeyan beli payu ning lanang sejen kok. Ha? Berisik maning. Beli warna wong kewirangan. Abi. Biang api. Biang belum kayak api. Iku bi dede diumbangi. Dede diomong apa dek? Dede kudet. Yang ngitaken suwe-suwe deh. Dada dede. Mana dede ning toang-toang. Dede diumbangi. Ya diumbangi nok, sapa-sapa diumbangi. Sapa-sapa ke arep ayu, arep sugih, arepan priwen, ari jenggang guru rumah tanggane wong sejen mah dumbange. Papa gedang. Yang ngitaken suwe-suwe. Iku Pak, dede disentak-sentak ning bocah sing cumure pensek. Dedene meneng ning kene. Engko papa arep ngomongi sijine ya, Dek. Nem. Aja Kang mong neneng wayuan mong Kang. Bagian melarat sengsara bagian neneng kuasa karo sampean wong loroan. Aja wadir nok. Najan kakang duwe niat wayuan arep adil tentang giliran. Beli bakal tak beda-beda baik lahir maupun batine. Seminggu jumlah pirang dina jare senok. Itu Pitung dina. Rabi enom 6 dina. Krungu. Rabi tua sedina awane bae. Pateni bae Kang nenenge pateni bae Kang nenenge. Lagi apa yang dipateni iki? Mau nenengku diwayu ngomong Kang. Pribet maning siradaku. Arep ngomong apa? Kok kita durung ngomong je. Jak ngitaken. Dia ugat selangap. Aja parek-parek karo laki kita. Edak kita mah pesek blesak gak edak kita debek. Kalau kita mah blesak pesek gak wis duwe laki. Sila si jarang aku ayu. Apa sih? Berani mau laki nang kita. Sila ada beli payo. Kok si Oroli nyeleket. Ngomong kula ke titik laka koma. Aja di waktu bakal pelakor kayak Sira. Pelakor siapa? Perebut laki orang. Iya. Kok sing arane kita perebut laki orang enak. Duduk kita ini baik sing zamanku. Laki nirane gak pada baik. Sirane beli terima diarani Ya pelakor. iyalah beli. Enak baik. Sampai ngomong pelakor beli terima. Beli. Siraki pada karona telebuk nok. Anak tali rapi ya beli. Kanggo nyindet cangkeme bocah kieu. Apa? Engsek. Kin kisan diwara. Siapa sing ada di Singa Depok? Maksudnya kita singaran tongtonan iku kanggo tuntun-tuntunan. Tuntun-tuntunan dah wong emis. Ngomongku beli kena sing blesak-blesak diomongaken apa maning zaman streaming. Streaming. Beli kena ngomong sing blesak diomongaken apa maning sirang ngomong ning emik.
Masa iya sira ngomongnya setelembuk, rong telembuk, ora boleh. Kijing. Lagi ngomong apa sih? Iki lagi nirokaken bocah kiyen. Lah kasih pada temen wong loro. Hari kita membeneraken. Beli kena ngomong kayak Beli konon. kena ngomong telembuk kok. Sirane beli pinter kena, lu. sirane beli kena aja ngomong telembuk kok. Oh. Ya menuan. Lah kasing bener. Aja ku sembarangan. Bakal beli ngerti ning tontonan aja ilok nonton. Sing arane tontonan blesak bagus ditontonaken. Sing nontone ngemete sing bagus ya baik. Ngerti? Wis. Kita mah pokoknya mah bakal ngomong makalah karo bocah kin ki. Sebab bakal bocah kin mari ngomong ki pinter. Wis kita mah beli arepan ngadu ngomong, ngadu cangkem. Harapan apa tole? Gulat. Ayo no. Ayo. Lah. Nah. Tulong bu. Kang tulong. Gulat iko. Tulong. Gulat. Tulong pak. Wis. Tulong gulat. Wis. Gulat bu. Pak bu tulung gulat rabi na kita karo bakal rabi na kita Apa gulat. maning? Kau dingin temuannya bengi bae. Kin man sanduarane lagi gulat. Arep temuan Temuan? kan? Panitia buyut Semar kan? Siapa sih ngerti moan? Arep temuan. Ora. Kong mancing maning wis mancing maning. Dalangnya lagi gulat. Wis mana. Lagi apa? Ayo gulat maning. Kita mah Tulung. Wis. Aduh. Masih berjambak-jambak. Wis. Celong, kudet, pongsok, dalang pecatan. Hah? Wis aja nangis. Bakal kenyataan ya terima. Gila-gila wong kene ada kalau bisa wong gulat pating kerenang baik. Lah kasing misa-misa taningan ana wong gulat. Ano ningan? Gila-gila. Bisa ka? Ya dipisah orang ana wong gulat ko. Bisa. Hari sirane sing anane kene beli misa. Sampai ini sih langap-langap bae. Ya ampun kita ne beli misa beli kelingan. Tebelek. Sakit kita kuning dikakukang. Iki rapinya dikayang-kayang pada baik. Rambutnya pada pedes. Ini aku kon merotoli. Kodingin. Osiwani jambak-jambakan cakar-cakaran rebutaken apa kini? Lakine kita direbut. Lakine senoke direbut. Iya. Endi lakine nok? Iki. Ari kian kin. Oh, kiyen. Lakine kita kini mah. Selama baginda dirabine gak melarat. Kalau kita masuki. Lakine ki ora ya rembuh ya. Lakine kita nih wis diponis. Diponis, Si nurut bae kah? hipnotis. Iya aku mengkonon. Mene inggir kene senoke. Bari gaplong-aplongo kaya kono. Di orang kayak wong diponis. Waras tabeli sih ya. Duduk gak diponis kin mah. Tulung Gusti. Priwen? Ana wong gulat. Iya. Wadon kabeh. Bro. Lah kasing misa-misacan. Iya lah kasih misa siraning kene nang apa beli misa. Oh. Oh ketek. Ay, Serius. Jadi kin kira bini sira. Iya. Baton sijine. Kin bakal rabine kita. Oh pengen duwe loro. Kin marabi asli. Kin marabi. Anu. Rabi apa? Rabi apa ya? Kari ceplok bae duh. Kosip keder temen. Ikan rabi asli. Yen Ya, rabi Los. asli. Sira marabi. Rabi palsu gendakan. Aja melu ngomong bae pensek. Endah teman. Aja garepan dikawin kita nek. Soten harus dikawin sira kunok. Jadi kawiningan. Kok duit entok dikawin Demen beli. bocah wadon ki ya. Kuning kukulane demen Gusti. Aja sih kang kita bae demen ning kita. Sampean ki lagi ora sadar ora ili. Iya, Sembarangan. Katone bocah wadon kono. Ya tuli bocah wadon semene blejet. Lolo. Katone Melek sing amba matane sampean. Yo kita ki melek sing kana mene pek katon lah kasinutun lah apa kita ku. Sadar. Dadi katone manusa. Ya manusia tuli dianggap apa? Ambungan mambune apa coba? Hari mampu masih mau ke mampu amis. Cuman ya nyongan priwen negara ini bagus Gusti. Kolu indane mambu amis Gusti ya. Ya daripada Wis kang aja terpengaruh. Maksudnya apa? Aja terpengaruh. Nok neneng.
Dudu manusia kang sejati bangsa ning siluman. Ya Allah Gusti tolong selamatkan laki neneng. Aja watir kok bakal tak selamataken ya. Nggih Gusti. Aja meneng ning kene sira. Aja ngomong kayak kon Gusti. Isun weruh sapa sejatine sira. Kulane demen Gusti. Sira lagi gelap Aja mata. Kang sing ngene. Namun sira penasaran sapa sejatine bocah wadon. Ya bocah wadon Ya lah. wadon. Tak buktiaken. Kang sing sadar Aja Kang. terpengaruh Kang Mas. Aja lagi Bismillahirrahmanirrahim. wong Iya karena abudu wa iya karena nasta'in. Hanya kepada Allah ya Allah kami menyembah dan hanya kepada Allah ya Allah kami meminta pertolongan melawan mujizat pusaka baswara bakal tak tiba kali bocah wadon kin. Allahu Akbar. Iya. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Ada urusi omongane wong sing ngerti. Pokoknya senok mah tenang. Kawin mangsa burunga. Punya satuan apa Gusti? Siluman Ajang lah jadi sing wong kali sejen. Cipunegara. Kau Senda. Dah. Ayo dikawin. Los beli. Ayo, beli dulu kawin. Mi. Beli dulu Mi. Beli. Kita mau beli. Itu budak-budak baik. Kusi tadi. Dah kawinan. La ilaha pangaran. La ilaha illallah pangaran. Aduh, kok si cantik, kok si manis sih. Lah. Bokongnya kok si gede. Los kang kawin Los, karo wong kawin. suki. Ya Wis Allah. neneng ika setuju lo sarap ngawin wong Gusti, neneng, Mong. neng, laki ni Ranok. Gusti punten. Iya. Berarti bener omongan sampean. Yen bocah wadon mau duduk manusia biasa. Iya. Ternyata wujud di bangsa yang siluman. Siluman sing kali Cipunegara. Neng, Sampeannya sadar kan? kakang sadar nok. Wis eling sampean Iya. sing model lagi Harap orang. ngerti. Kenang wedi dadi nemen dari sampean. Dadine kayak konon, kan Bu? Sampean muka usuri melarat, kekelan. Sampean iki darmu setruk pisan. Ngelanaken banget ning wong wadonku. Neneng, Nun Gusti. Bujang, Dalam ayo mangkat cingkene. bulan jaluk tunggal sampean. Selamataken sira wong Beres loro. ana persoalan. Bulan Kesuwun negara ya, berobat Gusti. dingin Gusti. Iya, sing hati-hati. Aduh. Aja kayak konon bukan kenyataan. Awas. Amin ya Allah.